Umar artinya ahli pembangunan. Jadi songko jenenge wae Umar itu ahli membangun. Pertama, Umar membangun karakter. Nah, niki mulo setan wedi. Umar itu membangun karakter. Tenggene Medina, tenggene Medina. Nate wonten ibu-ibu niku do nangis. Ditakoki sing siji ditakoki niku kangen karo sing lanang. Nyanyi-nyanyi isine rindu karo sing lanang. Rindu. Do susah, do rindu karo sing lanang. Ditakoki karo Sayyidina Umar. Ana apa kowe kok do nyanyi-nyanyi? Nyanyine nyanyi-nyanyi cinta, rindu. Sebab bojo kula jenengan tugas no perang teng Irak mun patang wulan boten mulai. Kulo minangka istri merindukan. Ngoten niku Sayyidina Umar langsung riset. Ibu-ibu tentara perang, istri-istri tentara perang dikumpul lo. Kue nek ditinggal wong lanang perang kekuatan sabar pirang wulan? Kalih wulan Umar. Berkurang sabari 3 bulan Umar. Entek sabari 4 bulan. Niku dievaluasi membangun karakter. Ibu-ibu tentara perang niku nek ditinggal wong lanang perang sabilillah niku kangene pirang wulan, tapi sabar 2 wulan. Berkurang sabari 3 bulan. Entek sabari 1 bulan. Akhirnya Umar damel undang-undang tentara perang maksimal 4 bulan. Niku dinggo ngantos sakniki sak dunia. Sing gak nganggo gejolak. Jadi nek tentara perang diberangkatno niku mentok 4 bulan. 4 bulan balik dibalikno keluarga genti tentara 4 bulan. Mungkin balik melih genti tentara 4 bulan. Niku peraturane Sayyidina Umar menjaga napa? Karakter wanita niku kan rindu, kangen niku kan wajar, sifat manusiawi. Sifat manusiawi kangen karo wong lanang ku kecuali wong lanang sing nyakokno ati, ku jarang sing wedok kangen. Jarang, malah ditakoki piye, Bu? Bojone sampean balik. Balik kena ora balik kena. Ya itu sing repot iki ya. Dadi membangun karakter. Membangun naluri. Karakter wanita niku kesepian. Oga ono sing lanang. Dievaluasi kalau Umar 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Niku luar biasa. Niku diteliti kali sinten tinggine magister naminipun penelitianipun Umar Manhaju Umar bin Khattab fi tasyri'. Niku riset nih. Nah, berarti Umar niku membangun apa karakter. Dipelajari mulo hebat tiyang. Nomor loro, Umar niku membangun kecerdasan. Wong nek keparek Sayyidina Umar niku cerdas. Roto-roto belajari ke Umar. Jenengan pirsani dateng napa niku Ensiklopedia Britannica sing bahasa Inggris 34 jilid. Ensiklopedia Britannica. Niku didhawuhno sinten sing damel pertama mahkamah pengadilan teng dunia Islam? Umar bin Khattab. Niku pertama kali wonten pengadilan. Saderenge namung khat hukuman, uga ana lembaga pengadilan. Lembaga pengadilan pertama Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
jadi membangun kecerdasan. Kula kei contone Umar bin Khattab niku bangun kecerdasan. Imam Dahabi niki rungokno khususe pegawe sing mobile mobil dinas, rungokno. Ana sing mobil dinas gak? Khususe sing mobile mobil dinas dibayari pemerintah utawa mobil yayasan, rungokno, sing mobil mobile mobil napa? Yayasan. Niki rungokno, khusus mobil yayasan. Sayyidina Umar niku ngete numpak ujaran. Tumuli nyuwun sewu ngedalaken kotoran. Numpak jaran, jarane ngedalaken apa? Kotoran. Kotorane niku gandum. Kotorane napa? Gandum. Akhirnya pelayannya ditakoki, "Loh, iki jaran kok kotorane metu gandum, iki anggaran negara lho iki." Sayyidina Umar, "Jaranku kok nelek metu gandum, niki gandum kan anggaran negara, bensine. Iki sedina piro?" 2,5 kilo Umar. Jadi BBM kudane Sayyidina Umar per hari 2,5 kilo gandum. Umar mengendarai kuda numpak ejaran dikai anggaran sedino 2,5 kilo gandum. Sayyidina Umar marah, "Iki boros anggaran negara. Wis saiki ngene wae, jaranku dekek ning rumput liar supaya gak ono anggaran BBM." Iku Umar. "Dekek ning rumput umum, aku tak melaku sementara." Sayyidina Umar melaku. Masya Allah, cerdas Sayyidina Umar. Lagi jaran nelek, iku wae iso merubah anggaran. Cobi nih, jaran nelek metu gandum, niku Umar langsung merubah anggaran. Niku nek boten tiyang cerdas boten saged. Awak dhewe ora. Mobil anggaran niku sak mobile, sak wonge, sak putune, sak bojone. Anggaran kabeh. Umar niku mboten. Mula Sayyidina Umar niku membangun apa? Kecerdasan.